Wah, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ra ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, Mbok. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Gawe kaget. Niki rak Penembahan Durna to Penembahan. Kandak bleguduk swalo gembol Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Penembahan. Loh, ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Penembahan. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taklingku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Penembahan bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Penembahan. Oh, Petro Kantong bolong natampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penembahan. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tambanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tambanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tambanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tambanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestuku Tambanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tambanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tambanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tinguki. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake basaku. Kok suara gedhe banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, wedhan. Kok iso gedhe, Gong? Mbah iki yaine gedhe dhewe, Tru. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu Penembahan. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra.
bebasane ora ketang ngomong sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kodheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar praptaku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, apa kang dadi gegayuhanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakal kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bawa Durna, sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya Tru meneng saya Tru tak mangsuli Durna. Oh iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi?
kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nang Ngastina dhek iki wujude guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penae dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios, nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe drana picis, wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntup-muntup nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo brana picis, ha? Ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat brana picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ora ngerti to meneh. Goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk bono picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar ya. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane
Apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki meng tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lak gesos wis. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi meng ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake Ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Aku mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet gong tantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora. Kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane, ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna iki kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong
batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Ngene iki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe kowe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak kudu tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Kurang ajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani kocluk Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yoke, njaluk pamit Siwa Semar. Wis tenguk ning kono meneh mau mlayu rono unekke Ndara Antasena kok njur jedul kono. Wan mburi omahe. Oh. Diwan mburi omah. Simbok lagi adus. Monggo lawange ra ditutup mar, mbok kamar mandine dikai lawang. Mbokmu adus. Aku liwat dikira kowe. Diceluk, Pak. Kowe ya mara. Diceluk. Pancen setan Ranok Bagong ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek. Pripun Ndara?
sinambi ngenteni rampunging pakaryaning Kakang Antasena Kakang Garwaca lan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning Karang Kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, menika langkung prayogi. Mangke nek pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Pakaryane didum meninggal. Bisa dadi srana tumedhaing kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petruk nun. Karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Wolah. Karawitan kula niku saking Karang Kadempel niku wiwit saniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru Tru, aku wis meneng ket mau ora omong. Mesa tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong. Tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe. Saya pucet. Ming kleru sagame wis terus tipes. Karang lek ku mikir jero e. Ayo mergane karang apa-apa iso njukuke sok bojone. Pengumumane iki saka kowe malah ngandhake seragam merah. Lah merah ki ana loro ora dijelaske sok merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kuwi sing merah nyeter apa merah marun ben kanca-kanca ki cetha. Ya ming tak pujake sesuk nek do kleru ikete. Aku mung memuji ngersane Gusti muga-muga aja ikete sing kleru. Apane ndase. Lho, aku kok nganggo sirahe soliken iki lho. Lucu ya Mas. Ampun lek bisa meneh. Santi Mulya to lek. Nggih, ngestoke dawuh, Pak.
wis dibuka swasana limbukan ya Mak. Iya, sowan endi no? Iki sowan nonong Kelurahan Sidoarjo Ngaglik Sleman. Acarane ya kuwi tanggap warsa ingkang kaping 7 ya kuwi Desa Sidoarjo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya arep nimbali awake dhewe wis taun wingi ya ewadene dina samengko lumadining wanci nyatane ya tekan titiwahyaning mangsa kala awake dhewe sowan mrene ya nak ya semono uga iki kejaba tanggap warsa Sidoarjo ingkang kaping Sidoarjo kok le adoh men ya Sidoarjo ingkang kaping 73 ya uga panjenengan Bapak Lurah ingkang wis bakal purna tanggal 20 November sesuk ya panjenengane uga nyuwun pangapura kagem para masyarakat upama nggone ngladeni selama minangka dadi kepala desa ana tindak tanduk duna dungkap sing kurang meranani lan ana keluputane sing jeneng menungsa ora luput saka ingkang winastan ina lali salah apes lan mati ya lan saksuwene padha gojekan kan warga masyarakat ana tata krama ngganggu ing Pak Lurah ingkang kurang meranani penggaling para masyarakat nyuwun pangaksama ewadene ya panjenenganing para warga masyarakat sing kepareng lan seneng panjenengane minangka dadi kepala desa ya tur dasare ya bakal nyalon meneh minangka dadi kepala desa ya ayo nok disengkuyung apa sebabe kowe kok nyengkuyung panjenengane paring dawuh pendak-pendak ana adicara mesti eneng wayangan ya mung bengi iki awake dhewe tinimbalan lagi sepisan iki mbok menawa sesuk panjenengane Pak Lurah tuman karo awake dhewe ya mula awake dhewe wajib nyengkuyung ya luwih becik panjenengane dadi lurah meneh tinimbane ganti lurah ning tanpa wayangan ya ngono ya Mak iya mergo saiki akeh sing ya nuwun sewu pemahaman tumrap seni lan budaya kurang ya pemahaman tumrap seni lan budaya kurang mongko sejatine budayane awake dhewe iki benteng terakhir persatuane bangsane awake dhewe no ya wis apa ana piyai semene akeh sing padha tumpang dengkul pilenggahe ya mongko kadang kala kuwi beda penemu beda agama beda suku padha lungguh bareng kaya ngene iki nek ora mujudake sawijining persatuan lan kesatuan ora bakal iso kelakon iya ngono ya Mak iya ya pancen bener apa sing dadi ngendikamu iya mula wis tinimbangane ganti lurah wong lurah iki wae sing penting ngajek wayangan ora kok awake dhewe sing kudu diundang ning sing penting ana wayang iya sing ana isih ana wayang kuwi tegese isih ana kumpuling para warga masyarakat sing tresna karo budaya lan seni merga wong sing seneng karo seni lan budaya kuwi jiwane mesti alus tindak tanduke mesti alus ya merga kenal karo budaya tata krama budaya unggah-ungguh budaya nggone tresna nyang budayane awake dhewe ingkang sarwa endah iki no ya pancen bener ya Mak iya lumantar bapakne Mbak Rita ya Mbak Rita mbiyen ya sindene awake dhewe nang terus kena sakit ginjel terus sawetara absen suwi ya nganti tekan seprene mula Bapak Rita kuwi apal karo awake dhewe rawuh-rawuh terus nyolek tanggal no ya matur sembah nuwun jebul utusan saka Sidoarjo kene ya matur suwun karo Bapak Lurah sak stafe kabeh sing wis kepercaya karo awake dhewe ya no ya pancen ya ngono bengi iki komplit tak sowanke mrene sak terope no ya tak aturke mrene panggung tenda gamelan wayang sound system ya ora nampa sak konsumsine jane aku sesuk tak ngarep arep tak tampani kok nek ana sing nyuwun pokoke komplit-plit sak konsumsine tak tampani no ya wis ben ra ketang wiyaga iki dipakani tempe gorengke tempe iya esuk bubur sore kacang ijo wah ngirit banget buatine saya akeh le don mangkel karo awake dhewe no ya wis ben ora apa-apa Mak matur sembah nuwun tanpa pepindhan sinden ya taturke songo bengi iki no ya mergo ya lumantar bapakne Rita ya tanpa ana penawaran iya sembodo ngene iki ya pancen ya bener dasare Pak Lurah ya wah
seneng ngetoprak. Oh, seneng nyang kesenian. Dhek mau jujur karo aku prasaja kula niku ketoprak nggih gelem. Pokoke gang seni kula nika nggih gelem. Ya nek ketoprak dadi apa kira-kira Mak? Yuyu Kangkang. Oh. Ayo pasuryane lireng medeni ya. Ora brasak ya apik no. Ya matur suwun ya Mak. Sembah nuwun tanpa upama. Lan iki uga di streaming langsung lumantar streaming Dalang Sena Channel. Ya. Sing ora iso mrisani rawuh ning kene ing ana Jabu, Detabek, ing ana Sumatera, ing ana Kalimantan, ing ana Sulawesi, ana ing Papua. Apa ana sing tekan Papua? Streaming ki seluruh dunia no, kabeh iso nonton. Oh iya. Saka Itali nonton, saka Argentina nonton, saka Amerika nonton, Amerika Latin nonton, Amerika Gedrik ya do nonton. Iya. Ngendi-endi do nonton, malah akeh sing wong Indonesia ki rumangsa terhibur, rumangsa diobati kangen karo tanah air mergo ana streaming wayang ngene iki no. Oh iya, matur suwun ya Mak. Iki ya ana bintang tamu ya. Malah iki kudu sapa-sapa. Iki mbiyen sing tak derekke nok, sing tak derekke piye? Jaman aku urung dadi dalang, isih seneng nabuhi karo bintang tamu siji iki, Mas Sehono daleme Simogiri. Oh iya, iya kuwi kakak kelasku. Dhek jurusan tari, aku jurusan pedalangan. Jurusan pedalangan tetep dadi dalang, dereke jurusan tari, tetep saiki jurusan Imogiri. Iya. Dadi ning bolak-balik jurusan Imogiri wis ora temonjo le dadi jurusan tari. Ya wis ora apa-apa. Ayo diaturi jumeneng men padha presa. Ha iki sing jeneng dagelan tanpa konsep ya iki. Klintong-klintong numpak andong ngabel kringklong. Raya-raya sing iya, joget yo apik-apik. Iki aja kok joget, nyopet pe apik. Ya ora apa-apa kaya. Ah wis do ngerti ngastomik kok nggawa beat ning panggung. Ya ora kok ngono kuwi kok ya. Nggih, dalu yu cangik yu limbo. Wilujeng Mas Sehono. Pangestunipun wilujeng sehat alhamdulillah. Aduh, nggih, sowan wonten ing pundi niki? Niki wonten ing lali aku mau. Sinduarjo. Nggih Sinduarjo. Nggih, Ngaglik Sleman. Ngaglik Sleman. Ulang tahun desa ingkang kaping 7. 7 nggih. Nggih, mugi-mugi yuswa sampun 7 menika nambahi rahayu lir sambikala. Nggih, kebak rejeki sehat sedaya. Amin. Sing dikarepe Gemah ripah loh Jinawe. Nah, Jinawi kok Jinawe. Nun? Jinawi. Anu kecendol untuk siji Mas. Apane? Anu lam ilate. Oh ayo, jare untune wis entek. Nun? Antek tak pangan dhewe kok. Nggih. Nggih Mas. Menika wonten bapak ingkang badhe nyuwun lagu menika. Oh, saking perangkat desa. Oh nggih. Ayo. Menapa? Oh, pun Saka sapa? Nggih, monggo panjenengan. Kowe diwaca kowe kok wong di kowe dagelan yo cenanangan golek amplop. Ngapa kok njero kula pun mutung. Pun amplope mang pendhet jerone kula gawa. Padha wae kowe kok ya nggih. Ya Pak Dukuh Nglaban Sinduarjo nyuwun lagu Liwung Digedruke. Wah. Gumun lah aku kok dadi liwung iki kok kaya penyakit kok bersarang nang gone wong endi-endi to no. Kok do seneng liwung. Lah kowe nek nyawang Pak Dukuh Nglaban ki mau sing ning kono mau rak nuwun sewu. Piyai Purismono ki paling ora rak ular kambang, kutut manggung. Kok liwung lho. Iya iya wis ora apa-apa. Nggih saya sepuh ki saya liwung rupane. Nggih. Nek isih nemono ya saya edan. Ngampur kok isih nom kok saya edan. Kula menika kok. Iya.
Kula anu nggih Mas Jono kula parik caosi rencang nggih. Nggih. Nah, men kula sampeyan iso bat-batan karo Mbak Elisa ur karo Salaso. Ya. Ora kok sik, kowe tak nehi kanca Elisa kok madhep rono ki ngapa? Aku ndelok penonton anggere muni Elisa kok tur-tur. Weh, plok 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 plok. Ah iya saking Kudune le plok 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 ki Prastiwi. Kok malah kene lho. ya ora kok ya karang ya. Sewu Mbak Yu. Aduh nggih karo ngantuk. Nggih. Nah. Yes, kedalu Mbak Ana. Sehat nggih Wilujeng, kula remen saged ngertos panjenengan saged mriki. Sehat. Sehat alhamdulillah. Tasih sepuh to? Oh, tasih. Nggih, dereng bubuki. Bubuk iki apa? Saya tuwek-tuwek kuwi mau. Mboten ding tetep sehat seneng Nggih, kula. pangestunipun anak-anak kula nggih iso Nggih. sehat iso ngancani cah nom-nom. Nggih. Jane Ben tambah nom niku jane untune niku ditambahi, Mbah. Nun Yen jenengan niku untu ya apa to? Waca. Waca panjenengan niku ditambahi. waja apa soblok? Heeh. Wacane kuwi ne. Nggih waja untu. Loh kok malah aku kok Aja kedanan. goyo. Ayu jebule mbasan cedhak. Pripun? Piye? Cantik. Jebule tak cedhaki jebule ya ayu tenan. Lah ya ayu wong isih enom. Nah mula kok penonton ki do kaya kedanan. Lah iya saking senenge karo Mbak Elisa. Agak teko wae Elisa teko ngono edan. Yo pancen edan. Ya nggih. Nek daklan cek kudu edan padha edane to. Aja. Nggih. Ning edan kanggo panglipur para Nggih. warga kene masyarakat kene. Beres. Ta ora ana wong edan kaya kowe aku. Ayo ta? Kowe apa aku? Ya aku wae, heeh. Kowe calone ya. Oke. Calon gendeng sik. Nggih. Ya, Mbak Elisa ngaturke apa? Pripun? Ngatur ke apa? Oh, wonten pamundutan mboten wonten? Durung ana pamundutan. Liwong ya engko keri liwong. Liwung keri, liwung. Padukung laban iki liwong. Liwung. Oke. Kula ngaturi langkam riyen mawon nggih. Langgam kok lengkam. Langkam. Langgam. Ayo wong jeneng wong blasteran kok ya. Ya nggih blasteran nih. Jadine omongane ra patek ceca. Deruk romprit. Deruk ki apa? Kuwi deruk ki apa deruk? Manuk. Oh, jenis burung. Burung deruk. Burung deruk. Burung deruk itu apa? Itu Oh, adiknya burung kakak tua. Oh, sejenis kakak tua adalah Kakak tua kuwi peksi kang mas sepuh. Oh. Sik to, ora ngawur to. Kowe nek jelaske iki nek nganti sakarepmu dhewe engko sing mumet aku lho. Iku ning omah takone karo aku. Nek kowe takoni burung deruk iya tok jelaske kok adine kakak tua. Oh nggih nyuwun Peksi. ngapunten Peksi Kang Mas Sepuh. sirku ya harga mumet. Peksine Kang Mas Sepuh. Kakak tua Berarti ki. kuwi bangsa gunamu, peksimu. Ayo. Kowe kan Kang Mas Sepuh, kowe sepuh panjenengan. Tenan nih jebule. Ngapokmu Panjenengan sepuh, nek sing enom berarti ini apa jenis burunge? Sing enom ki lagi mabur. Oh lagi mabur. Tipine tipene apa? Sing gedhe wis ra mabur wong wis brodol. Oh wis ora duwe Wis bulu. bocah. Yo takoni sa. Deruk ya apa sa? Umur Ya dijawab niku kok. derok, derok niku kakak tua. Deruk kuwi derkuku. Derkuku niku oh derdriji. Deruk, oh, kuwi Kuwi derkuku. koncone derdriji. Derkuku. Kuku. Derkuku. Oh mergo munine kukuku. Nek sing kaya kire ana ra munine. Kuwi blasteran karo tongseng. Dadi sayur mengone. Tongseng hauk. Ora. Boten derkuku mergo munine kukuku. Kuku. Gerukok. Ku garuk. Tekukur kuwi deruk. Nek kok jeruk kuku geruk, geruk Puter ki kuwi. garuk, keruk geruk. kuwi kok keruk-keruk apa to? Niku mau pripun? Kuku geruk ki geruk, geruk geruk, geruk. Jelasno. Engko nek sesuk nek nganti takon aku malah masuk angin kowe tak goleki lho sih. Oh iya.
Takon apa sing cetha dadi karo Bunyinya tadi gimana? Geruk geruk geruk. ora nek derkuku ya dekukur Oh, derkuk kuk kuk. nganggo kuk Kuk kuk. Kuk. Au. iki serigala engko terus au wow Nggih. Nggih. Kuwi derkuku ki deruk ngono wae. ayo deruk Sesuk tak duduhi wujude wae rasa tak langsung terangke. Nggih. sesuk nek takon Pak Sena Nggih. langsung kon duduhi wae Nggih. iki lho deruk Iya, Pak Seno ngertos ta niku? wah nek ka ngerti wong seneng dolanan kok ngono kok Dolanan apa? manuk anggungan Oh Manukan. Oceh-ocehan. oceh-ocehan niku sing bangsa ciblek pranika nek ciblek. anggungan niku deruk kutut puter Oh, anggungan ki basa Nggih. deruk puter. Nggih nika kangge pini sepuh kejawen pranika biasane kutut Heeh. Tot. Nek se oceh-ocehan ciblek, pleci, cak pleci, ijo. cak ijo, cak catrung. Apa? Ae nggih cak ijo. Ya. Nembang apa Mbak Elisa? Niki kalau wingi wonten senyuwun mawar kuning. Mawar kuning. Nggih, nggih. Oh, nggih, ya. Wah, apik ki mawar. Diaturake dibawani ora? Nggih dibawani. Ya, dibawani. Alon bae. Elon. Wes saiki nggo kacamata barang ya. Nggih niki sale metane ora ketok. Oh, ayo Iya. ditokke ben ketok. Nek ditoke kepiye? Oh ya kecer ya. Kebolong. Amri patria ketok jare. Nggih. Ya. Mingkar mingku rengu karo Lho nek nembang rak fasih to sih. Wah, Jan. Atase wong luar Jawa. Heeh. Kok iso nyuara Jawa apik. Awet tenan. Seneng aku kaya ana pire ya. ana pere. Akarono karenan Mardi kok mandi. mandi Kok mandi Mardi. Mardi si Nek tok tulis ku mau nang buku keliwat ana. kau keliwat Mentul-mentul jeglong. jekelo tekan kono Heeh. Ya. Ngati-ati iki. Alon. Lega nganti ususe mulai ngampet munggah tekan kene. Ususe sapa? Ususe Lah, iki iya. otot Oh otot. Lah kuwi senjatane sinda-sindane arep nglairke ya nganggo nembang kuwi. Oh ya mula. Sinawong Rasminen jebrol. Metu. Idong prot. Ha iya. Oh iya. Pernapasan Mas jenenge. Pernapasan. Nggih, nggih. sepirane Alah, melu ngampet ya Mas. Sinupa Sinukarta mreh
Jawa Jawa agama gemeng aji lega mangga ya ta mawar kuning mawar kuning Pak kuning ya cetha mangga ya mangga mawar kuning mawar terus kuning kuning iki mau masih ana. Sampun aturaken, Pak. Kowe mesti ora hafal mawar kuning ora dong gak tembange sapa kuwi ora ngerti mesti. Oh, kula ngertine sekuntu mawar merah. Weh. Ya beda. Beda nggih. Sekuntu mawar. Nana, wis sekuntu mawar ora sih. Sekuntu mawar merah. Tak gendang gendang tak entuk blek. Nggih ngono ta, Mbak? Betul. Wis ana iki arep piyai sepuh ning jiwane muda kok. Muda terus iki Dadi dhek ora hafal lagu-lagu ngene iki ora hafal. Iya, ning lagu-lagu sing cara-cara mbiyen sekuntu mawar merah terus ngoten iki Wakuncar ngono kae malah Wakuncar. Angkatan Bu Prastiwi ya, dulu yang sering nyanyi itu Bu Prastiwi Wakuncar. Iya, Wakuncar entek megel-medel. Nggih, Mas Eno.
Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah Iya. nuwun. Elisa. Mbak sapa? Mbak Elisa. Elisa, wah akeh tenan kok iki waranggonane jan. Nggih. Wah, iki to, layang semene kok njaluke liwung kabeh. Iya. Rumah saya kok Nggih. apa ngertine liwung apa ya kene iki mingan? Ya ora ngerti kok. Ya, Pak. Lagu liyane ya akeh. Matur sembah nuwun. Iki uga ana pamundutan. Jih. Ya. Iki ana sing nyuwun gandrung tatin. Maksude piye iki? Oh iya. Saka menot isi candi. Oh, isi candi. Iki kok saka reca iki. Kok reca piye? Isine candi iki nek reca. Reca nggih, Isi patung-patung candi. nggih. Yo, Werna-werna. mengko tekan Mbak Tatin ning ki alon-alon dhisik. Iya.